Jaja muntap lirik netap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir hidup nyomangolon caka wadanani rombranang ngapa Truk menengo saling perkara iki lha kok dadi kaya ngono kelakuane ngendelke le gagah ngendelke le rasa ngendelke le sentosa kok mentala karo dulure dhewe ingkang mestine Ndara Sedewa iki dadi jangkeping Pandhawa sowan ning Karang Kadempel ning kok merga saka nuruti karo mubal babaling nepsu ora gagas kuwi kulawargane ora gagas kuwi adine kok wani nundung karo Ndaraku Sedewa betok kowe iki ngopo sik sirah sampean ngaling-alingi kok lho kowe iki nesu sapa Ndara Werkudara kok mandeng aku nuwun sewu mestakane ngaling-alingi rada medhun wah edan ngono oh keduwuren sok kepras gundulmu atos Petruk ngopo sampean ora rumangsa salah sampean ora rumangsa keliru ya aku klerune nggo napa luputku nggo nendi sampean nundung Ndara Sedewa dasarmu apa sampean nundung Ndara Sedewa mergo Sedewa ora manut karo aku apa kabeh kulawarga kudu manut karo sampean apa sampean ki rumangsa bener dhewe ya eling Mas bener menika werna telu benere dhewe bener bebrayan benere sing gawe jagat benere dhewe niku tumrap sampean bener tumrap wong liya ora bener benere bebrayan niku saiki iya sesuk ora saiki ora sesuk iya niku wah gingsir bener sejati niku bener sing gawe urip mula aja sok benerke awake dhewe ning ngitungan bener ora tumraping wong liya Ndara Sedewa niku adimu tur niku beda ibu karo sampean wajibe nek beda ibu karo sampean sampean niku ngayomi karo adimu ku alon tresnanara ngungkuli adimu dhewe kok njur semenang-menang Sedewa minggat ngoten ta wau wah ora wae-wae iki kula mesut tenan iki kelengkapaning kok kata-katamu kok meneng wae iki kompliting Pandhawa niku dumunung tanggung jawab ana Petruk ana Bagong ana Gareng ana Semar nek Pandhawa gotang niku sing diseneni karo dewa niku Semar Gareng Petruk Bagong merga ora iso ngreksa marang para Pandhawa mongko niki dibutuhke karo bapak Pandhawa 5 dibutuhke karo bapak rawuh teng Karang Kadempel sampeyan undung Ndara Sedewa mula nganti Pandhawa menjang kepapat nek Pandhawa ora komplit ora kelakon soang teng Karang Kadempel bapak sedo tegese sing dadi jalaran sedane bapak sampeyan wah kurang ngerti apa-apa lho mbok dipersake mripate rek ora ngerti apa-apa piye nuwun sewu lho sing dadi jalaran sampeyan ora ngerti kencang kipuling lelakone bapakmu bapakku lara isane mari Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada Ndara Sedewa ora ana pustaka Jamus Lima Sada ilang digawa Ratu Ndarawati tegese bapak pancen disengkake patine karo para Pandhawa niki kula ora trima ya Gong ini gini iki pancen ketoke wis sengaja Truk heeh iki pancen wis sengaja to gawe cintrakane Bapak Semar Ndara Sedewa ditundung karo Ndara Werkudara Prabu Puntadewa maringke pustaka Jamus Lima Sada karo Prabu Kresna ada iya karepe piye iki ki aku nek nesu nguyuh sanggon-gon iki. Ya aja nguyuh sanggon-gon ora. Tiolot apa? Tielot. Toilet. Tielot ora. Ngarani kleru kok ora. Niki pancen wis disengaja, jelas wis disengaja. Nek carane kaya ngene iki aku ora trima. Aku ora seneng nek kahanane kaya ngene. Pancen niate arep gawe sengsarane Bapak Semar. Oke, ora masalah. Nek ngono wis ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Truk, tanganmu ngene, Truk. Ya. Tak nggo mik. Oh ya. Ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Muni kok muni. Mula kang sawe aku ora nrimake. Aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sowan ning Karang Kadempel. Ndara Sedewa murca, Ndara Sedewa lunga. Sing nundung sapa? Sing nundung Pak Kos. Waduh. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara.
Kakung. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Mula wektu dina iki Ndara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa. Lho. Aku ngapa? As kowe kakane Kresna ta kowe? Kowe kakane Kresna, aku tak takon karo kowe. Ndarawati kan aman goblok apa ora? Lho aku ora ngerti. Sampeyan mriki sebabe dikanthi ya Prabu Ndarawati. Kon dadi seksi. Seksi yang mengatakan hal yang tidak nyata mendapat sanksi. Anda kesalahan. Melanggar pasal 521. Pasal piro, Gong? 521. Apa kuwi? Dedak. Akan pitik. Iki kepiye? Ora kepiye-kepiye. Iki kanane kaya ngene iki nang nganti Pandhawa ora tekan Karang Kadempel tak etungi. Pirang dina wektu pirang dina. Manut sedina rong dina. Niki kula wangsul. Kula bali. Ning nek nganti tak etungi mengke suruping Sang Hyang Surya manjing wonten ing njodhok sisih kilen munculing Candhe Ayu. Wonten ing antara iso ketingal kuning gemrining kaya kencana sinangling. Nek nganti Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel terus terang terus Philip kula pokoke wangsul teng Karang Kadempel matur karo bapak. Liwat ngendi kok apike? Hah? Liwat ngendi? Terus kono belok kiri lurus wae. Kaya Kertonyono. Cakepane ngono iki ta, lurus kono belok kiri menggo wae ora. Ayo saiki nek ngono bali matur karo bapak. Andake bapak Pandhawa roja raja ora komplit mergo gegeki benere dhewe, Pak.